Sugeng Injing pamiyarsa kepanggih malih kaliyan kula Muhammad Iksan Effendi wonten acara Kilas Pawarta. Kula badhe ngaturaken kasil wawancara saking bidara ingkang ngenani babagan kang dialami siswa SMA Setunggal Teras. Miturut salah sawijining guru BK yaiku bidara, masalah ingkang asring dilakoni siswa inggih menika nalika lare-lare boten purun jujur utawi matur sakwontenipun menapa ingkang dipun alami. Kala lare-lare ngraosaken pekewet badhe crita menika. Lajeng lare-lare dereng saged nata wekdal kagem sinau. Dinten menika wekdalipun kagem menapa kemawon. Mboten damel masalah. Ananging lare-lare kagungan masalah ingkang dereng saged dipun tangani utawa dereng saged dipun hindari. Mboten wonten masalah ingkang kawigatosan sanget. Ananging lare-lare biasanipun masalah kesulitan ingkang sinau. SMA Setunggal Teras siswa saged konsultasi saben dinten. Mboten wonten batasan wekdal. Sedaya kala wau dipun paringi wekdal kawiwitan injing dumugi konsultasi kaliyan guru BK saged wonten ruang BB, ruang konseling, lan ruang tamu. Sanesipun saged ugi wonten panggonan ingkang dipun remeni siswa. Cara ngatasi lare-lare beling injih menika sabar. Niku mboten saged lajeng mutung. Dados wonten kelajenganipun mboten sepindhah kaping kalih ngantos dumugi kaping sedasa niku wonten. Lare-lare menika saged beling amargi pengaruh saking lingkunganipun, kados griya, sekolah, masyarakat. Niku pengaruhipun ageng sanget. Kang semanten atur kula menawi wonten kalepatan anggen kula matur, kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun.